aku semuanya yang tentunya sudah hadir spesial kali ini kanggo sopo to Sutyono yo sama-sama niki kakang niki ngaji kula ya hari-hari kakang kalah hari-hari itu berarti metu ning guriku lho kok yo mboten ade kok nggih wilujeng dalu mancane nyuling nggih Mas Didik aku nyelukku Mas napa Pak lho Pak Di Pak iki to nyeluk kok Pak Di wis tak omongi to nggih Pak Bas alhamdulillah wah pedhok neh ya Mat ya Duh, kowe tau ketemu lho? yo iki lagi iki Mang dah iki rencana iki kok yo pedhok neh kok ya amin. lah iya mulane bengi iki alhamdulillah sewanten mriki teng lapangan apa nika Pak Sumber Bendo dalu punika ngawontenaken pagelaran wayang kulit dalange jos tasik enen dasare bagus sebetane ya apik jan nek meseme dingsule metu seret Bintu bojomu ka dingsule 15 ning kene anggere metu kan rongos ora diiso lah war kuning ngono gak wani kok mbok potong 200 ora apa-apa aku ajar kenal dadi wano kaya panjenengan nggih menika paring asma anu ya tak kenal ya kenalan karo warga masyarakat Sumber Bendo kene oh kula kenalane iya no jenengan pun tepang napa dereng durung lah nggih to urung kenal kok ya kabeh durung anu karo jenengan lah nggih kula nika biasane ditimbali Cak Yon Yono Yono nggih niku wonten silsilahe Yono niku riyen bapak kula kan sadyan sepion terus ibu kula niku sadyan celana dadi kok Yono mergo bapake bakul sepion ibuke bakul celana dadi Yono kados komet niki nggih ngoten komet kuwi komet niku mboten namung komet ngoten tok namine komet iki sebabe biyen iki bapakku bakul apa to bakul lho baku aduh men lho riyen bapake bakul baskom ibuke bakulan anu apa ki panganan kuwi lemet dadi komet mergo bapake bakul baskom ibuke bakul kuwi lemet dadi jenenge komet komet sosok enek bapake adolan anu apel ibuke dodolan kuali dia anak jeneng Ripaki ya enek gak kaya mau to Mas piye baskom karo lemet komet lagi bakul apel sepion karo celana Yono aku ki bakul apel karo bakul kuali jenenge Ripaki kaya gak bener to modele kok ora bener piye to kudune ra kuwi nek bapake bakul apel ibuke bakul kuali kuwi duwe anak mesti alah engko kok jelas aku wis kudu muni aja mbok ngene kok iso teng mriki nderek nyengkuyung Kang Mas Didi kuwi bisono iya niki saking Kediri mriki nggih terkenal kondang iki lho iya to angger TV angger HP ono mesti Mas Didi sing dene yo ayu-ayu sik lum kabeh lho jenengan menene kalau ngetos mlebu TV lho jenengan nggih lho jenengan kok ngertos teng acara napa iki kira-kira patroli pas adu pitik lho Mas lali lho wong adu pitik musuhe maratuamu oh iya jane aku semah lho jane kok sindene yo ayu-ayu 17 tahunan kabeh lihat delok to lihat 17 tahunan kabeh 17 tahun kabeh 17an lah sing pol kene ora mau delok 17 tahun modele nek mlethek kabeh maksudnya dia tau 17 tahun aku ya tau lah ya mulane ya ngono panjak iki yo gak ono sing tuwa sing sepuh namung bapak iki kok rata lum kabeh nggih regenerasi dadi sing tuwek dipateni kabeh ora gak to dadi pelatih peniti iya lah ya mulane bengi iki acarane napa to Pak niki 17-an tak rawuh lambemu lho. Ngono kok takon ditanggap wong ya penuh persiapan. Sampeyan ngerti bakul celana karan bakul anu niki mau. Apa teko celana bi? Lah sing digawe ya Pak Yono rek. Lho, sing digawe Pak Sutyono. Kuwi padha karo jenengku. Niki sami lho kalih kula. Kula nggih Sutyono. Berarti nganu bapake Pak Sutyono ki bakul sepion. Oke ya. Omonganmu dhewe. Sutyono menika mengku wedi padha kalih kula. Ya nek pirang-pirang ukara lho. Sutyono diwedheki dhewe. Apa Su?
Ini lho, Rek. Ini apa tuh? Lah kami terus komet. Sutiono. Ya, nek artine Niki su ki tegese sugih utawa luwe. oh iya, sugih. Lah kandhani ti. Lho. Ti. Su iki iso ngantekno ora to jane. Nek ora iso tak antekne dhewe. Antekno dhewe. Aku nek iso tak antekno dhewe. Lho, lah ngono kok ngeyel lak tonyo misan engko malah Aku sing gawe ya. su ki artine sugih. Ya, ti. Nek ora sugih ora bakalan nanggap wayang ruwamene kaya Ya iya no, iki duwe gawe Pak Kasun to. Pak Kasun. Persiapane sampai tuku lapangan, Ya iku nanggap wayang. iki ora kok tuku lapangan. Iki lho. Tegese iki Pak Sutiono kuwi sugih. Ya. Sugih mulane iki andum rasa, sedekah rasa. Mulane bengi iki duwe gawe nganteni yo seneng, wargane yo seneng. Tepuk tangan kangge Pak Kasun. Yo, matur nuwun Pak Kasun. Matur nuwun. Ti kuwi tegese gemati. Ora mung gemati karo keluargane, ning gemati kalih warga Masyarakat. Niku ti. Ti. Padha karo aku kok. Ya. Ana. Lho gak yang to. Ana. Kaya ku anu bagus piyone. Ya. Ana. Apa-apa ya ana. Teges iki ya ana duwe dagangane omah sak rono-rono lho Mas. Wis sampean rono bisnise Pak Anu Setiono to, Derek. Adolan perumahan sak kono nganti teko kono. Lah kowe pengen pesen apa piye sing kono dhewe? Apa? Ya nek sak meter muso, sak meter setengah. Ya apik, gendenge nek wong-wong gendeng biasa, paling banter kowino. Lah kuwi. Kuwi malah langsung keramik kok. Keramik lho. Lho, maksudnya digendengi keramik terus dikai patok dhuwur. Wis gak. Kowe kepengin? Gak. Berarti bisnisnya apa to, Mas? Bisnisnya niku kejaba dadi kami kok ya niki dodolan perumahan. Dodol omah. Punya properti. Properti. Ya. Oh, dodol omah kan. Iya. Kowe iso to? Babet kebutuhane dadi omah sampai kadol. Lho. Iki jak omong kok angel iki lho. Pak Kasun ngono ya nanggap wayang omah sampai kidul. Lah iya. Maksudnya ki ora kok omahe sing dinggeni iki sing diweke dhewe didol ki ora. Berapa to? Bisnis rumah itu gawe omah didol, Lho lah terus bubuke piye? Pak Kasum iki lho istirahate nang di omah lagi dadi didol. Terus piye? engko omong padha tuweke nek ngene tak cet rainem lho engko. Ben apik to. Ben apik piye maksud iki bisnis omahe yo mau sing digo dandan mah. Wis ro kok yo ngeyel. Komati saiki rani 6 lho. Kok 6 ribu. Lah memang tak cet rai 6. Lho, anu 6 niku basa Inggris negara. Nek teng mriki Mu, nek nggonanku 6. Mergo 6 karo mu niku benten. Oh ngono. Nek 6 niku tiange tasih alah jek 6 Pak. Dua anak siji. Iya. Nek mu yo dene niki wong wis bungkuk ngene ya mesti kene. diri jeneng wong ki bahasa kok. Oh bahasa to. Lah aku yo ora paham kok. Seneng ora ketemu Pak Didi. Iya seneng to mulih kok bayaran kok ora seneng. Aja lali tak elingne. Nggih. Niki satu-satunya dalan yang bergelar bukan SSN tapi SPD. Umumnya rek dalang kae SN. Upama sarjana seni SSN SPD. SPD iki artinya apa Mas? Sampun pedodel. SPD laro. SPD panel menton. SPD kuwi sarjana pendidikan. Lah ku yo rono. Lho, lah yo kan padha sami. Heeh. Jenengan SPD. Ya. Terus Mas Komet ya SPD. Loh, komat ya SPD lho. SPD Gak SSN lho. boten SPD. Kula nggih SPD sami kuliah nggih bareng kok biasa. Jenengan ngasto pendidik. Heeh. Guru, Ya. sakniki pun diangkat dados pegawai Pegawai negeri. negeri. Sampean yo wis ngabdi 5 tahun dadi pegawai negeri. Alhamdulillah. Kula 5 tahun blas boten diangkat, akhirnya kula medhot del. Tapi wong rezeki niku sing kuwasa Oh iya bener wis sing ajan to akurat bakul apa ora ki ora dadi pegawai negeri. ora masalah. Kula dikontrak Pertamina. Pertamina bagian pemasaran. Wah, Bayarannya bayaran mesti gede iki. gede 35. bayarannya lho 35 juta. Harian kok iki Mas, harian. Pertamina. Pertamina, tapi bagian ngiderke LPG lho.
omongane bakul LPG ngono wis teko Pertamina. Isino kancane SPD kok aku hidro LPG. Yo ora apa-apa pancen modele yo kaya tabung ngono. Yo tabung piye sing penting awake dhewe ndongake. Ngene Niki manten kekalih paring asma Mbak Farah kalian Mas Herlambang. Susetyo Herlambang. Nggih didongake mugi-mugi anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga dadi keluarga sing ayem tentrem. Nggih napa mboten, Mas? Nah, wong iki sing dongakno kaya ngono kuwi. Kuncine wong iki nek pengen rumah tangga bahagia. Niki Mas Mbak Farah kali Mas Herlambang nggih mboten? Enggak lah niku. Lho, iki ngerti Mas Herlambang. Alah aku Herlambang nek kasun bareng yo plek aku. Wah, Pak Setiano kuwi mang mantep nang ngomong. Aku ini sumber bendok ping pira iki lho. Lho, sumber bendok wis enek ping 5. Lah, ping 10 ping pinten Pak lho? Wah, nek gak salah pengen 6 apa piro? Heeh. Sini apa? Lho, karo sing kaya. Wong kene lagi pindho. Oh, lagi pindu kok ya pamer kok. Kenapa kalau Pak Setiono? Kunci rumah tangga ki nek pengen ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah kuwi siji. Apa Mas? Aja sampe rebutan salah anu bener. Ora kena rebutan bener. Rebutan bener. Iya. Rebutana salah dadi salah kuwi aja lho iso gentengan ngono. Rumangsani salahe. Sing nomor loro, kuwi anggere iso nindakno molimo dalam rumah tangga insyaallah barokah. Yo tak wapuk rumah wae sini wong Bojonegoro tekan kene malah mari elek. Kita saiki Molimo madat main maling mendem. Aduh niku penggane jenengan. Mboten tak tabuk. tahu aku yo ngono. Lah rumah tangga men ayem kok Molimo ki ora padha karo sing jenengan pikirke terus Cara jenengan nggonmu apa? molimo siji. sampean iso nggelar kudu iso gulung lho. Lho, ya ora tak gulung ya digelar kok karo digulung karo cangkem to rumah. Kok anggur sinamon. Iso aku. Apa kuwi mau? Molimo sing nomor siji. Yo. Kuwi rumah. Apa? Mlumah kuwi tugase wong wedok. Oh iya. Wong wedok iku kudu iso mlumah. Ya umum bojoku bareng ya iso. Yo melumah otomatis kuwi. Tegese mlumah Ora usah kuwi. dadak dikongkon. Mlumah kuwi tegese iso ikhlas karo wong lanang ngono lho. Mlumah kuwi tegese wong lanang kaya ngopo asile kaya ngopo iso nampa kuwi jenenge mlumah. Nrimo. Oh, mo sing nomor loro. Terus kedua Ki kudu iso murep kuwi kanggone wong lanang. Heeh, sing wedok melumah sing lanang ning. Murep wis pas. Pas apane kok. Lah sing wedok mlumah sing lanang Kuwi enek anu artine. ayo murep itu. Nek wis wong wedok mlumah, Iya. kuwi kudu sing lanang iso ngurepi. Nek guyu tak terus meteng. Kudu. Maksude wong lanang ki dosa ngrukupi kebutuhane rumah tangga kuwi lho. Mengkurep kuwi. Mengkurep ki ngrengkepi iki lho keluargane. Oh, melindungi keluarga, Nah. nguripi keluargane. Nyukupi kebutuhan. Nah, kuwi sing bener. Rumah murep. Heeh. Heeh. Mau 5. Rumah murep terus sing nomor 3 kuwi modot. Kok nek kuwi kanggone wong wedok. Dadi wong wedok iku kudu iso odot-odot nggonane sing lanang. Cocok nah iki aku setuju. Setuju apane? Sing penting iso ngodot. Lah, pikiranmu iki jorok lho. Aku ya. Lho, kok iya? Tegese odot. Iya ya. Kuwi ngodot kuwi kayane sing lanang upamane. Sing lanang kuwi kok iso apa asile sedina 50.000. 50.000. Paling ora sing 5.000 nggo wong wedok, 45 niku kanggo sing lanang. Ngono ya. Dadi 45 kanggo sing lanang. Pomo 50. Heeh, sing wedok mung blonjo 5.000. 5.000 ki nek sedina cukup napa mboten, Mbak? Ya ora cukup no. Lah ya cukup to. 5.000 lho. Sedina sewengi iki lho. Wong kula omahku 5.000 cukup. Omonganmu kemajon lho. Lho, kok kemajon Duit 5.000 lho. 5.000 nggo apa? 5.000 sedina oleh apa? Ge blonjo ya ora Ora cukup. Hmm. Tempe wae 3.000 lho. Sak lho. Lah bojomu pira sedinane? Bareng kae 75. Lho, Pateni. Lho, bojomu mateni. Ijek enak Ejek enak piye? 5.000 ku cukup. Lho, Kok sejuk? esuk 5.000 kuwi esuk tukokno. Carane Energen 2.000. rong ngerti. Energine 2.000. Cek 3.000 Mas. Cek 3.000 Sarek 3.000. iya, engko awang tukokno oki jelly drink. Oh, jeli. Penunda lapar. Bengi, engko bengi bar magrib karek 1.000. Tukokno Promax.
Insyaallah ngoten iso gak senep. Kula omahku niku seksine kula. Kula anu kulon griya kula enten lho Mas. Iki wis 6 tahun iki alhamdulillah. Sugih Mas ya. Mati ya. Mati bisa. Resepe wong ngirit kok kebajet Ya kebajet piye iki dirawuhi kanca-kanca niki komplit. Iki saking Sanggar Seni Napa? Cahya Nuswantara. Cahya Nuswantara. Iya. Wah, lah kok wis ingon kono. kok imun piye to pancene ya adune. Lah awake dhewe omong kono kesempatan untuk dahar. Lho, lah aku mang meneng kok kono gak mangan. Lho, mongko aku meneng ning kono gak keimangan. Sing sampean iki jane sapa tok ngatur wong madang. Lho, aku ya apane kami tuwa to jane. Lho, Batik. ya Allah. Lu aku ora ngerti. Lho, kami tuwa iki karo aku jek pernah wong liya, Mas. Olah tapuk kok pernah wong liya. Iki maksudnya tak jak nyanyi-nyanyi. Aku Rasane tambah regeng iki Mas. Sewu Mas Didi. Piye? Didonga Kowe ya ndongakno to? Aku yang ndongakno nganten lho. lho ditanggap kok. Ya wis ora kulake sapa ngerti bengi iki ana wali liwat, Hah? dongamu iso mandi. Wis liwat. Wali sapa? Wali di. Lho. Iki bakul pentol. Mugi-mugi temanten kalih Mbak sinten kalih Mas sinten menika Mbak Farah Mbak Farah Ramban. saged Rasa rukun ngagulat to. Farah, Farah Kak Farah. saged rukun atau runtut kadosta kaken-kaken lan nenen-nenen. Ninen komet gak suka. Aku yo ra seneng lho kok malah kaken-kaken mbek nenen-nenen mah. Lho apa lek wong-wong kene ndongane ya ngono to Mas. Kaken-kaken ninen-ninen maksudnya sampai kakek-kakek dan nenek-nenek. Nek kaken-kaken Kaken-kaken iku kakek-kakek lanang. oh lanang nenen. Nenen ki wedok. Lah iya senengane wong lanang. Kulo kok yo mbok omongne. Menyanyi iso ora? Gak. Lho. Yo menyanyi. Lah sampean kok takon aku Pak Didi lho seksine. Piye? Aku daerah Kediri dan sekitarnya wongnya gak aku urung nyanyi urung puas. Lah yo sampean iki kan pun kondang senengane komet. Wah, ning Kediri. Awis nguyai segoro kowe. Wah, gayamu potonganmu kaya tutuk gula, Dik. Lagu apa takon mumpung aku. Lagu-lagu nek dangdut aku wis paham kabeh. Paham. Lagu dangdut wis iso kabeh. Alah. Apa neh rumah? Alah. Aminor Mas. Loh. Mas, Aminor. Aminor jane iso apa ta iki? Yo kuwi Aminor Mas. Niku Aminor. Oh ya bener kuwi. Wah lah goblok ngeyel. Lah kuwi lagi ngerti Aminor kuwi ya Goblok ngeyel Pak. dia lelaki. Ora sing kok diatur. Aku lelaki. Pak Didi lelaki. Yogo lelaki. Wes kabeh ndak lelaki kabeh. Contoh apa enek? Aku lelaki, kono lelaki, laki kabeh. Iki berhubung wong lali, Iya. kuwate lelaki. Yo ora lagu paling ora sing penak-penak. Apa? Apa mau sampean sing nyanyi aku sing senggak, aku karo kanca-kanca ya iso. Oh iya. Iso we. Apa kuwi? Lho, Lagu. Sing penting nek senggae ya. yo ya. Zaman ngerti ta sing enek lagune kopi masih. Lagu kuwi zaman Mbah Nangku ndek piye? Lho, kok wis enek lagune sing piye, Mang? Kopi masih. Senggae ngono. Senggak Iso ora? Iso. Latihan karo Pak Didi ya? Anu sampean saged boten senggake mengke kopi lagi. Masih. Masih. Kopi masih. Kok sak sinden-sindene yo melok. Ini, ayo barangnya cekel dhewe ya. Ayo lho. Mik. Garingan Mas ya nganggo drum tok ngene ya. Alah yo kei dudo saidik to garingan aku sereten kok. Lah, nyanyi mesti tanpa musik sing lengkap. Lah garingan. Mumet mikir cicilan. Salah. Ini Bisa. terus kompak bareng kopi masih. Oke. Ayo bareng-bareng ya. Mikir cekli. Sarang-sarang nggih Mas Didi nggih. Siapa? Niki yoga-yoga sing beto mik monggo derek anu senggak nggih. Malang repot. Mungkin nek jenengan purun senggak kali Mas Komet berarti yuri 500.000-an. Iki dijak mang repot tetangga. Petugas mikir Ini mbok angkat dadi rombongan tetap ini ya. Ora.
Lu mancing Lah wong sing jinis kadung di rombongan. Wis tak omongin. Sing jinis kadung di rombongan. Ya ya. Terus kayak rombongan sapa nek wong sing nayok bidukane ya aku. Iki sing rada murah kan. Siap ya Mas ya? Oke. Siap. Mumet mikir cicilan, mumet miliar cicilan, Kopi mikir tahlilan, mumet mikir cicilan, kopi mumet mikir cicilan, mumet bayar tagihan, kopi mumet bayar cicilan, kopi kakean kopi Piye ta kok salah lho. tuwek goblok tak set. Mak kakean kopi ya. Masa kakean kopi? Well, kuwabe yo joko kreatif sithik lho. Ya wis. Kok kopi. Ya mulane wis salah niku. 200 sing jeguki ndas. Aduh kopi Mas, bener kopi Mas. Ya, lagi bisa nih gitu jadi. Lah wis ping 4 niki lho, Pak. Wis ping 4 iki kok gak mundak-mundak. Lagu sing romantis. Karewangi. Jenengan bayangke 200 lho 200. Terus perjalanan kula tenggene Mas Kumet Sampai dalam endi? Lah kula tebih perbatasan Ngawi mriku. Ngawine endi? Ngawi ini gak mesti. Iki mau cak ngene seneng. Seneng kok antara senengane yo kono. Aku biasanya ngarep TV. Aku senengane ngono kuwi. Maksude 200. Kula tenggene Mas Kumet 50.000. Terus rokoke 2 Ya. gak yo wis 100. Cek 100. Antimu. Pola angin. Ngono ki mulih anake kon pamitan to, Pak. 50 bosok aku. Niku tasik mangan jobo lho, Pak. Lu mah jopo dhewe. Nggih, ning ada tujuannya. Nah, Tujuan saya nanti ketika Idul Fitri. Oh, Betul, Mas. alah panganan mendut Idul Fitri itu kan ada pembagian untuk ya salah satunya seperti ini nanti saya kasih. Ini sementara saya kumpulkan dulu. Oh, ngono. Berarti aku Tapi dulu masak ora gaslek ngono kok piye? Aku nak aku eling lho, tak bagi. Jadi untuk romantis ada dari Judika, Mas. Judika. Engko aku yo senggakne. Senggak lho, Mas. Oke, senggakne, Mas. Oke. Duhai kekasih pujaan yang lalu di hati. Kopi masih. Aku menunggumu. Kopi masih. Engkaulah gadis yang selalu ada dalam mimpiku. Kopi masih. Umur hidupku. Kopi. Nesu lho, kene nesu gampang sekrup lho engko. Sekrup. Mas Jaja, iki mumpung nang bocah cilik akeh. Nggih, Lagunya yang nuansa anak-anak. nuansa anak. Balonku ada 5. Gampangan lho, Pak. Balonku ada 5. Iya, Kita mergo iki kan anak-anak. anak-anak. Nah, sing mirsani sepuh-sepuh. Lah iki digarap balonku ada 5 tapi cara Roma Irama sing sepuh-sepuh kayak Roma Irama. Wah. Saura. Iso ora. Nek ra iso medune lho. Medune Iso ora? Nek ra iso ngalih. Ayo. Saben Dadi bocah cilik-cilik Ora ngerti iso. lagune sing sepuh-sepuh. ora iso takon ngalih. Ngene apa Coba iki? tak tes. Iya. Siapa enggak iso ya? Gak iso. Iki. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hidauku ning gelapku. Meramu dadaku biru. Letus balon hijau ada.
Dore kok ngono. Jare ora banter. Dah. Itu Rumah Irama. Rumah Irama. Melodinya pun juga ala Rumah Irama. Berarti Meletus balon hijau hajar. mungkin balonnya model piye kok. Rumah Irama itu terkenal dengan suara buangan. Oh iya berarti angger bar nyuwara langsung Buang. tapi kalau kamu mesti buang dulu baru nyuwara ya. Kadang-kadang. Wah ya ambune jane. Adakah versi yang lain? Coba saiki nek awakmu kan aku wis paham nek kaya komet iki karo musik pemain dangdut luar biasa. Halo, Saiki tau karo gamelan. Lain. Balonku ada 5 ning cara gamelan. Gamelan bisa Pak. Saya langgam. Arase dasar pelok. Heeh. Pelok. Langgam. Pelok gak dari mana? Api lho iki Jadi guru vokal. vokal. Wong moro tuan wis kuwi lho jak vokalan kok ya. Ora kuwi memang yang modeling. Wala. Balon kuat dalima. Rupa-rupa warna hijau kuning kelabu Merah muda dan biru. Meletus balon hijau cerewet gua. Lagi muka mireng apa? Meletus balon hijau rapu enak. modelnya kok ndelenge. Yo rapi apa Pengen rada cepet. Raja cepet sing versi DJ. Jadi cepet. Yo ya. Pop ya Mas. Pop, anu pop. Di. Des cek. Des cek. Jreng. Jreng. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Cepat gerak. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kenal. Bal aku susu. Sing mang lho gore ro. Dari tadi cepet. Lah iya sing piye to mau? Meletus balon hijau dan hatiku sangat kenal. Gue telah senang Apa enek kok yo ora enek kok. Yo cilik ning yo ora paling gak iso menyesuaikan. Iya, iya. Sampeyan nek dangdut oke, pop oke. Oke. Terus niki paling gak menyesuaikan dengan apa sing ditangkap sing di omah. Iya ya. Iso nyawiji karo karawitan. Betul. Iso lagu-lagu kuwi Iya. gending-gending Jawa ya iso. Apa? Upama tak kei lagu sing kawak. Sing piye? Gara-gara bojoku lunga. Suwi lagu. Kowe iki apal ora? Wah. Bisa ora? Gara-gara bojoku Lu. Alah. Pas no to larase. Tidak salah di Hongkong kali. Lho, pong gara-gara. Gara-gara bojo. Gara-gara bojo lagi anak. Lho, piye to maksudnya judule ngono? Oh iya. Gara-gara bojoku lunga. Iya terus. Ayo bisa ora? Yo bisa sih. Ati iki dadi nelongso turu ijen tanpa kanca saben bengi nandang rasa. Sing terus nih bojoku lunga menyang Hongkong 3 taun omahku gedhong mobil emas masa gedhong ladang sawah telung enggong nalek lho ala ngono pintal lho model lho ora kuwi kopi Kuwi versine beda tak ganti rumah bojomu gak ning Hongkong. Tak ganti bojomu ning Inggris. Bojoku lunga menyang Inggris 3 taun omahku
lunga ning Malaysia 3 taun aku kaya raya tukune Avanza tanah-tanah di mana-mana sementing nek aneh banget Iya. kan mergo Purwokanto Iya. lunga ning Singapura 3 taun manukku nganggur kowe kalek takut nesuwan gak mbok terusno wis gawe falsafah sing ora-ora ning Hongkong aku wis tratapan ning Hongkong wis ning Inggris iso Malaysia yo iso iki sing terakhir Purwokanto nek ii ngono lho ya bojoku lunga ning Singapura 3 taun manukku nganggur ulung ketel ora iso ngukur manuk jengenge kepit nolak aduh gak kowe iso enggak kudu iso nutup lho apa sing tak dagelani paling ora kowe nek tumindak jero berpikiran paling ora ki sing positif pikiranmu wis tekan ndi Mas ya teko kono ta wong 3 taun lho saurunge bojoku berangkat nang Hongkong kuwi ninggali manuk ngono Mas lah terus iki obanono Mas nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake tuku manuk doro kuwi lho ora kuwi iki ya Mas ya ora nek ora kepernyukur lha ya umune kan lebat wah kepernyukur ya ora kemeriak cakir rusak omongan maku wis padha ngerti ta wis yes kuwi nah lha yo berarti yo kuwi tenan ngono takon lah ya takon piye to paling ora ki yo iki nyanyi oke nyuwun pangapunten kula niki sing kepaling ninggal Monggo. sing jeneng pundi Sapa? Mbak Susi. oh Mbak Susi sing tengah Oke. Susi ya Sing pundi Mas? Gue HP. Oh, nggih. sing di Sing to HP. jelak siarne Innalillahi. siarno nganggo MCM sing ganggu Ora omong kowe. lah kowe yo ngono kok teko ngalilahi Dangdut to? ganggu Gaweanku. lah iya biasane Oke, lho. Aku MC nih tak duwe karisma. lah iku ora lah karisma apa iki dadi grand Supra. Jadi pertama lu gak? Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir di kawasan Sumber Pendoto. Spesial untuk keluarga besar Bapak Kasum, ada Bapak Sutiono tentunya. Kita hadirkan bersama di sini ada Cahyo Nuswantoro. alah guyu mulu kakean MC bangku kan ngono. saiki ae lho guyune Oh baik, saudaraku semua yang sudah hadir. Kita panggilkan salah satu artis yang sudah ternama untuk Anda. Spesial tentunya untuk keluarga besar Bapak Kasum Sutiono. Ada siapa dia? wong MC mangabak ya Cari kon siji. anu MC sing wis tuwek umur 96 tahun lah paling ora Tapi dangdut tapi wis tuwek ngono Jadi pensiunan encing itu umur 90 tahun. 96 tahun Terus maku setuyuk. walah lah kelaku malaikat wis ning ngarep ngono Pak kayaknya apa? tambah betul ayo Baik. Saudaraku semuanya yang tentunya sudah hadir spesial kali ini kanggo sopo to? Yo,